Mboto rupo putian lengwadio Umuro arumanggang kira-kira Suka tandang-tandang Cuma kakakku mereka liru pernah Wasama tosi yoko Kioma karyo angkat karyo neng rojo Mure kartaharjo Oh,
Mengapa kau pilih dia?
bersamanya. Tinggallah aku di dalam sepi. Yo, matur nuwun Mbak E. Ya, mesti dikejar Allah rezeki kata. Ya, ayo lali. Ayo lali gotong royong nyambut gawe. Aku bisa mata nak nyawer. Mugi ada di mata sisa bina bawa dah tak romah yuk dek. Muka-muka enggang nanti paringi ngomongan. Apa wis ora kelingan sumpah janji mumong marang aku. Yo, he he, asineksen lintang rembulan. Matur nuwun sangat. Aja ini tresno mumong kanggo aku. Suwun, wis nganti telung katiko bos mami apa sliramu ora kirim warta. Alamatene teko kene. Ambarang saiki wis teko. Kowe malah gandeng priyo liyo. Asik. Ora nyono, ora ngira. Yo matane joget yo. Kowe asmara atresno kukang tulo suci bos mami aku rati sawer ku blenjani opo panten wes nasibku aku tu pisahan marat seliramu asnatian abot jroning ati amarga aku ramelu anduweni alilo atiku wis lilo asnatian paten keronto-ronto ananging aku ora kuwowo amarga atiku wis kebaco tresno. Eo ase ora nyono ora ngira aku we medot lineng asmara atresno kukang tulo suci ora mbok jaga amalah mbok plenjani. Ayo terus, ayo bu terus. Apa pancen wis nasibku aku tu pisahan marang sliramu senadyan abot jroning ati mergo aku ramelu anduweni alilo atiku wis lilo senadyan batin ku keron toronto alayo alayo
Jawa amarga atiku wis kebacut tresno. Terus le, ayo terus. Ora nyono, ora ngira kowe medot taline asmara. Tresno ku kan tulo suci, ora mbok jaga malah mbok plenjani. Ora apa pancen wis nasibku kudu pisahan amarang seliramu. Nadyan abot jroning ati amarga aku rame luntuweni. Ya, engko meneh ya Bu.
kota Solo amodo lan mudi ning taman curug ning pinggir Bengawan Solo amodo lan mudi awan lan wengi ada suka suka nanging aja ngikejanji cahyaning bulan an rajang pucuk ing cemara angin kang teko sasat gawa gendeng tresno banyu Bengawan sinara cahyaning bulan ler sewutian ang lerap gugah kenangan ngeresake nopo mong sarwa atuwa tuwa pelinge ojo nganti lali Thank you.
Ayo masih bersama Lestari Budaya Terus Yo Ya us Yo kepada penonton, para penggemar New Lestari Budaya Tegalombo. Pada tanggal 17 New Lestari Budaya akan pentas lagi di wilayah Sukadana Jembat 5. Sekali lagi kepada penonton, para penggemar New Lestari Budaya Tegalombo. Besok pada tanggal 17 New Lestari Budaya akan pentas lagi di Lampung Timur, tepatnya di Sukadana Ilir Jembat 5. Yuk para pendengar penggemar New Lestari Budaya, mari bersama-sama kita lestarkan budaya bangsa kita bersama New Lestari Budaya Tegalombo. Sugeng siang. Demikian woro-woro Mas Gogon. Sugeng rawuh Mas Gogon bersama Ibu Gogon. Ya, dari Putra Intan. Yo, sedulur-sedulur saka Putra Intan. Ya, sugeng rawuh. Beh, anak lanang wis pirang bulan ra teko nang omah. Putra Intan. Demikian woro-woro dari Mang Ipin dari Lestari Budaya Tegalombo. Yai prayoga no anggonmu lungguh. Yo. Inji Kang Mas. Ampun kuatos Kang Mas, Kang Garwa derek Kang Mas. Doh wong ayu dawuh dalem Kang Mas papujan
dewa Jawa tako welas sono mring wa mame besok kapan katakan cecer lan wong ayo oi hae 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 noni ro hae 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 yo pamintaku mas nimas situasi kadosa kunti atot runtut tansah are runtut ayo wasyo ing sarino wangine datang kinggan sakrang empot amon sakateng Oh, hey.